Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Haji makiyatun ila wa minan nasi ma ya'budu ayat wa ila hadzal qasmani asita ayat yaitu 6 ayat. Surat Haji kabeh makiyah kecuali 6 ayat. Sama janiyah dan monggo iku madaniyah kabeh. Manane turun badal iki. Wa ya arbaun al khamsun aw sittun aw sabun aw samun lan sepuluh ayat. Ya jumlah niku pinten? 78, 74, 75, 70. Pokoke khilafe niku berarti khilafnya kan sakit berapa huruf? Kalau yang bilang 78, ada yang bilang 74. Berarti khilafnya 4 huruf kan? Jadi wow, 4 huruf berkata wow. Misalnya, sing maca pola berarti kan qaf alif lam. Berarti ngitungnya berapa? 3. Lah sing maca kul 2. Kira-kira gambarannya makanya di kitab-kitab fikih menghilangkan satu huruf Quran itu kafir. Maksudnya satu huruf sing mujma' alaih. Tapi bukan huruf yang kayak alif, kayak wawu, kayak iya. Karena dalam bahasa Arab, huruf 3 ini bisa dibuang, bisa dipasang. Ini huruf, orang begini aksesoris, huruf tambah. Paham ya, terus. Mulanya nanti ini, huruf diterang, singgarani fa'ala, ya fa'fi'il, ain fi'il, fa'fi'il. Nah, ketika mau jadi wajan fa'ala, berarti alifnya jadi. Ya, tafa'ala berarti tak kalian alif. Mana sampean ora pagawa. Quran jare disepakati kok ana sing ngitung 78, ana sing ngitung 74, ana sing ngitung 75, berarti kan gitu. Sama terang duduk perkaranya itu karena dalam bahasa Arab, termasuk dalam bahasa Quran sekalipun itu ada huruf-huruf yang bisa dihitung, bisa di. Mau contoh paling gampang kayak tadi lah. Pola itu yang baca pola berarti qaf, lam, alif, lam. Berarti pinten? Yang baca kul. Begitu juga Malik Yaumiddin karena ada qiraah Malik Yaumiddin berarti mem lam ka. Tapi qiraah itu Malik Yaumiddin berarti mem alif lam ka. Ya kira-kira mau gambarannya kenapa saya yang bilang gitu 78 orang yang muni 70 berarti kan terpaut bener Pak. Bismillahirrahmanirrahim ya ayuhan nas. Eling-eling musuh lama kata tek situ butuh Mekah wa ghairum lan jane kudu wa ghairim lan jane kudu Mekah. Kita kuat yo sira kabeh robakum ing pengeran sira kabeh. Ayo kok baru digede siksane pengeran dian putih itu. Carane wedi yang toko sira kabeh kuwi ngopo. Inna zalzalata saati satamane guncang ganjine kiamat. Ayo harokata reksi obah tadi dadakan falatil arti ketuwi. Allah tikang yakunu kang ana ibadah sausi al-harokat syadida kotul samsi apa ngene srengenge nimbak dia. Saking sisi kulone matahari. Allah tikang gua kang tiladi kubah saat iku sokan ana kake kiamat. Jadi nomor 4 sing diikuti matahari keluar dari barat iku serono perkara atimul kang banget gede. Fi ajna ing dalam ngakit nomor Allah tikang gua kang tiladi naun warna nang iko bisa ngisi. Ya matarona ing dalam dinane ningali sira ing kiamat. Dino kiamat itu sangat dahsyate, tadali itu udah dilali, bisa berbiak sebab kiamat, apa kulumur biasa. Tapi-tapi wong wedok sing nyusui, silih lawan kejadiannya tenang. Amat sanging opoe ardu akang nyotoni sapa wong wedok, tanpa luwih sing lalekno sapa wong wedok uga cuma arduan. Jadi seorang ibu lali bayi ini, mergo saking dahsyate kiamat. Mata do ulang lahir sapa kulo dari hamlin sapa wong sing lagi mentang kubra tegese mentang. Hamlah yang bertengahnya dari hamdan. Kalau tadi lahir di prematur, orang lain lahir saking kaget, saking apa? Kaget. Watara lan ngali sira anak saya mau coba tingali sukaro kali edan kali gliyem-gliyem jorong iku ora wong gak sadar misit dari khofi krana saking banget wedi. Bahwa marum kali ora ana dewa akeh disukaro kelawan mendemi nasara bisa minum. Di wong bingung kabeh kaya wong ngefly. Padahal kate-kate ora ngefly. Maka walakin ada kawin tetapi yang kalau nanti siksanya Allah itu saya pikir bukan. Kalau mengkoti kabel apapun nanti semua ada itu yang ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yujadilu fillahi bi ghairi ilmi wa yattabi'u kulla syaitanin marid. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Waminan nasilan iku setengah sangking manusa manute ana wong. Ijadilu kang mendebat sapa man, kang gawe mujadalah sapa man. Billahi ing dalam Allah taala.
Sebagian mereka menyangsikan kekuasaannya Allah biwiri ilmin kelan tanpa ilmu. Kalau padha ngucap sapa anak, al malaikatu banatullah. Utai malaikat iku dianggap anak wedoke pangeran. Wal Qur'anu utai Qur'an iku asasil awalin. Iku cerita-cerita one wong dhisik tok. Wa angkaru lan padha ngingkari sapa anak mai jadidu fillah wa alfa'ta ing terjadine kebangkitan wa ihya aman. Lan den urip nane wong. Sora kang wis dadi sapa man dadi kuturoban iku lemah. Wa satulan anut sapa man biji gali ing dalam debat iman. Kula setan ing saben-saben setan mari kang seluruh. Mutamari tegese ingkang seluruh. Kutiba wa den putusno alaihi ngatasi man. Atau kutiba dan putus no dititahno alihi ngatasi setan atau man kami wong sing ana setan atau setan sing ribu. Kudia tegese dan putus no ala setan ngatasi setan apa ngene anak. Tak temene kelakuan. Manti sapa wong iku tawalla iku ngangkat pemimpin sapa man ing setan. Itaba tegese anut sapa man ing setan. Wong sing nganut setan iku fa'an nahu mongko sak temene setan yudil luhu nyesatno apa setan ing man. Yudi luhu nyatano setan ing man wayak hilang nunjukno sapa setan ing man. Dan tegese aja sapa setan ing man diajak ila aja bisairi maring sikton roko kang sanget manasi. Ayinari tegese roko. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlama kata tegese bodhi Mekah ing kuntum lamun ana sira kabeh. Ana iku firoiden ing dalam kamamangan saken tegese keraguan minal ba'ti saking terjadine pak. Terjadinya hari kebangkitan. Fa'inna, mongko sak temne kita iku kolakna gawe sapa ingsun ing sira kabeh. Aslakum tegese asal usul sira kabeh rupane Adam tak gawe min turabin saking lemah. Suma kolakna mongko digawe sapa ingsun duriya tau anak turune Adam tak gawe min fatmin nutfatin saking mani, mani yang tegese mani. Suma min alaqatin mongko nuli saking alaqah. Nggih barang sing nempel utawi alaqah. Kirin maknane iku segumpal darah. Nggih pokoke napa mawon sing nempel maknane alaqah. Wa ya te alaqah iku adam iku gedal jam itu kang atos. Semamu mudhoten mongko nulisan segumpal daging. Wa ya te mudho iku lahmatun iku sak daging kodroma. Utawa kodroma iku sak kadare perkara yumdo kang iso den untal apa mak. Iso di napa? Sak puluk iso dipuluk cara nggih kuno apa mak. Mukhallaqatin kang den bentuk, musawwaratin tegese kang den bentuk tamatul khalqi kang sempurna kejadian. Wa ghairi mukhallaqatin an ora kang den bentuk ae ghairi tamatul khalqi tegese kang ora sempurna kejadian. Linu bayina supaya iso jelasno ingsun laku maring sira kabeh kama laku siratina ing sempurnane kekuasaan itu. Lita sadilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelawan iki kabeh. Kita sadilu supaya gawe dalil sira kabeh biya lan kabeh fiksi dalil khalqi ing dalam kawitane kejadian. Kowe gawe dalil ala i'adati ing atase mungkine balekno ning khalqi. Wa nukiru lan ngertepno ingsun utahe dawuh nukiru musta'nafun ing musta'naf. Dawuh sing ngawiti fil arham ing dalem rahim. Aku ngembarno kowe ning rahim ma ing tempo nasau kang ngersakno ingsun ing ma ila ajarin temeka maring batas musamman kang den tenton. Maknane waktu huruji tegese wektu metune iki. Sumanu krijukum mongko nuli ngetono ingsun kum ing sira kabeh tak tono mim busune umahatikum saking dira-dira sangka jero petenge ibu sira kabeh. Tiflan hale rupa cilik bima atfalan tegese rupa cilik. Sumanu amirukum mongko nuli ngekeki umur ingsun kum ing sira kabeh tetep tahu supaya golek sira kabeh asiddaku. Tetap luhu supaya tumeka sira kabeh asiddaku ing umur kekuatan sira kabeh. Ail kamala tegese kesempurnaan wal kuwatan kekuatan. Wa huwa utawi ikilah al asyid. Umur paling kuat ku ma bena salatin antara umur 30 bila arba'ina tumeka maring kuwatan pula pane syaratan taun. Wa minkum lan iku setengah sangi sira kabeh manute wong yutafa kang den pateni sapa man. Ya mutu tegese mati sapa man qabla bulughil asyid di sedurunge sempurnane kuat. Wa minkum lan setengah sangi sira kabeh mante wong rada kang den balekna sapa man ila adzalil umuri maring ina-inane umur. Akot sihi tegese ina-inane umur minal harami saking ikon wal qafilan wedi. Dike layak lama supaya ora ngerti sapa wong ming badi ilmin saking sause ilmu
ora ngerti sean ing perkara kuwi. Diparingi pikun ben kuwe tau roh sangka roh. Tok dadi roh sangka roh. Kala dawuh sapa Ikrimah. Mante sapane wong karo aku maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an lam yasir mengora dadi sapa man bihadil halati kelawan iki keadaan. Wong sing biasa ngaji insyaallah ora bakal ngalami. Wa taralan ningali sira al-ardh ing bumi hamidatan ingkang kering ya bisatan wis ingkang kering. Faida anjal namu kanalikane nurono ingsun alih ing atase arat alma ing bani istad dan mongko gerak apa arat. Taharrokat tegese gerak apa arat. Warobat lan mundak apa arat. Manane irtafaat tegese mlempoh apa arat wajatat lan dadi tambah apa arat. Wa ambatat lan iso nukono apa arat mingkul di jauhin sangi saben-saben pasangan tengin zaidatun zaidat. Sin tegese pira-pira jenis bayi jin kang indah, hasane tegese kang indah. Dari kate mengkono-mengkono kabeh dari kalimat puru tegese mengkono-mengkono barang kang nimbat khalqil insani saking kawitan gawe manusa ila akhiri isyail mauta temeka maring akhir nguripno ila akhiri isyail ardi. Temeka maring akhir kang yaiku nguripno bumi. Iku bi an-nawaha. Kelan sebab sakmene Allah taala bisa babi an-nawaha. Kelawan sebab sakmene Allah taala wa ya Allah iku al-haq iku dat sing nyata wujude, nggih nyata aktive, nggih nyata kekuasaane. Aisyah itu tegese kang tetep ada ilmu kang abadi. Wa ana lan sakmene Allah taala iku bener-bener iso nguripno sapa wa al-mauta ing barang sing wis mati kabeh. Wa ana lan sakmene Allah taala ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku dat sing kuwasa. Wana saat lan saat temen kiamat iku ati-atene iku bakal teko, ati-atene bakal teko. Laro ibarana kemaman mujud saka tegese ora ana kemaman mujud siha bisa. Wana muhalan saat temen wa ta'ala ya maksud bakal langene sapa wa ta'ala man ing wafil kuburi kang dalem kuburan. Wana jalanan tumurun fi Abi Jahal ing dalem Abi Jahal apa dawuh wa minan. Lan iku setengah saking manusa manting wong jadi lukang berdebat sapa man billahi dalam Allah diwiri ilmin lan apa wala witan lan tanpa petunjuk mahu sertane wong. Wala kitab lan tanpa kitab munirin kang mencerahkan sing madani. Lagu maring wong manane lagu nurun ma'ah. Tegese wong ora duwe nur sing mahu sertane mak. Taniya itih khale wong sing gedhek-gedhekno awake. Sing nak mlaku niku gedhek-gedhek no, mengaku sombong halun. Elawiya unukihi, tegese kang gedhek-gedhek no gulune takaburon krana sombong ane imane sing iman. Wal itfu temanane al itfu iku al jani iku sisi awak an yaminen sanging sisi kanan au shimalin ke sisi kiwa. Ora mengaku gedhek-gedhek sombong liudillah an sabilillah, liyadillah an sabilillah. Liudillah supaya nyesatna sapa wong fasil ya, liyadillah wa damiha liudillah an sabilillah sanging dalane Allah. Ini itu kecetanane Allah. Lalu tetap ketiman di dunia ing dalam dunia khizun te kehinaan, ada pun tegese kehinaan. Fakutilah mengko den pateni sapa man rupane Abu Jahal ya mabadrin ing dalam perang Badar. Wa nuziku hulan ngicipno ingsun ing Abu Jahal ayamal kiamat ing dina kiamat tak icipno azabal hariki ing siksa kang membakar. Ail ikhraqi tegese siksa sing membakar rupane binari lan rokok. Wa yuqalu lan tenitapno lahu ketiman apa dawuh zalika bima qaddamat yada. Zalika te mengkon-mengkon neraka bima lan perkara qaddamat kamu nglakoni apa ya tangan turu sira. Qaddamat ru tegese dhisikno apa ya suka yada kagu ing mak. Au kira den tembungno anu saking iki lama qaddamat bima lan yade ini guna wirima ora kok liyane yade ini. Mergo li anak aksara afali koron sak temne aki-aki penggawean juga walu den tangan gitu den lakoni apa afal bima lan yade. Wa anna walan sak tenan wa ta'ala ila saura ana sapa apa bizalam min landat sing dolim edidi zulmin dikase Allah ora bakal dolim lil abisi maring pira-pira kawula payu adi baru mongko nyiksa sapa Allah ing kabeh Allah ora bakal dolim tegese ora bakal nyiksa fi ghairi dzambin kelawan anane dosa fi ghairi dzambin kelawan anane dosa pun wa terang wa minan nasi may yujadilu billahi fi ghairi ilmi wala gutaw fi ghairi ilmi wa yattabi'u kulla syaitonin marid. Terus ngeten iki kula terangaken. Surat Haji niku Makkiyah, sebagian Madaniyah. Allah nerangaken banyak orang-orang sing berdebat dengan Nabi Muhammad. Lucune sing didebatno iku tentang apa? Nggih tentang napa?
Kula warai iki carane ngadepi setan memperdebatkan dengan Tuhan. Dulu pernah lama sekali menjadi mapan di pikiran kafir Mekah. Ini rumah tenang. Dulu pernah lama sekali mapan di pikiran orang Mekah bahwa Tuhan itu harus banyak. Karena dunia itu urusannya banyak, Tuhannya juga harus banyak. Logika itu mapan sekali. Sehingga ketika Nabi jadi Nabi dan menyuruh orang menyembah satu Tuhan, itu orang kafir Mekah janggal. Ini ku masyhur wonten ayat aja alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un auja. Pangeran niku kok sitok iku aneh Muhammad. Wong urusan donya akeh kok pangeranmu sitok. Wong pangeran akeh wae rabar malah pangeran sitok. Iku ya termasuk memperdebatkan tentang Tuhan. Jadi logika Tuhan satu dibantah karena urusan dunia banyak kok Tuhannya hanya satu. Wong urusan akeh, pangeran akeh wae rabar kemudian mau sitok. Iku jenenge innaha adalah syai'un ujab. Iku aneh Muhammad. Di pulau Sidono kronologi. Akhirnya Allah melatih Nabi Muhammad dengan hujah, dengan analogi, dengan kias yang gampang. Ini ku sing berkali-kali disebut tenggene Quran. Dorobawu masalah rojulan. Fihi syuraka umutasyakituna wa rojulan salamal lirojul. Hal yahtawiyani nopo masalah. Terus wong Mekah dilatih dibalik. Wong Mekah, nak kue jadi budak. Terus dimajikan akeh, oleh melayani piye? Jadi kue jadi budak. Terus majikan pirang-pirang. Iku oleh melayani piye? Ya ora mungkin amat. Majikan sitok, ora iso majikan kok akeh. Akhirnya sesuai kebalik kan. Berarti teori Tuhan banyak, kalah dengan teori sebaiknya jangan banyak. Jadi itu hanya disebut fatona. Jadi Nabi dia punya fase-fase macam-macam. Akhirnya orang-orang Mekah yang terpelajar mulai janggal dengan Tuhan itu banyak. Milih Tuhan apa? Satu. Fihi syuraka umutasa kisuna warajulan salamal. Terus ketika penduduk Mekah menuhankan berhala, menuhankan makhluk, terus pangeran damel logika malih marahi Nabi nikun. Dorobalakum masalam min anfusikum. Halakum mimma malakat aimanukum min syuraka fi maruzaqnakum fa antum fihi nawa sawa untaqafunahum kasifatikum anfusakum. Sekarang dibalik. Umpama ke dadi majikan, kalau bos unta, bos pabrik, bos travel, bos mobil. Apakah Anda menjadikan sebagian karyawan Anda setingkat Anda dalam berhak mengambil keputusan? Mereka jawab tidak. Karena kita ini majikan tidak akan membiarkan buruh atau budak setingkat dengan kita. Akhirnya wong Mekah mulai lucu nak ngono berhala dadi pangeran motok berhala sing makhluk. Paham ya? Otoritas atau kekuasaane di setingkatno apa? Lha disebut taqafunahum kasifatikum anfusakum. Gak mungkin, mesti enggak. Wes, itu lama-lama terus penduduk Mekah mulai latihan bertauhid secara benar. Ya sudah, berarti Tuhan itu Allah. Dan harus satu. Nah, ini masalah ketiga ini yang paling bahaya kayak kula jenengan sedanten nganti ila yaumil kiamah. Ini masalah ketiga niku setan rigune eksis. Nak pancen kabeh sing gawe Allah, asal usule Allah dhewe iku piye? Boleh perkara. Iki pentingnya ana wong wayo, wong diutang, wong dikasus, ben ora mikir asal usule Allah. Jadi wong dikasus iki hikmah gede timbang gugat Allah wong filosof, wong filsafat atau bisa utang par. Ane wong nek dikasus iki yo oleh. Timbang ngatusno pengen. Mulane ora ana ibadah apik kaya nikah. Ya ora ana ibadah apik kaya mergawi, mergo nglalekno pangeran. Jadi kadang lali pangeran itu penting. Mergo wong nak eling pangeran nemen-nemen niku lam ya jali syaiton yuhwi ibna adam. Fayaqulu hadhihi khalaqahu wa hadhihi khalaqahu. Nanti setan muni paman khalaqahu. Pertama wong eling pangeran dielingno gunung iki sing gawe Allah, segara sing gawe Allah. Suwe-suwe setan takoke Allah dhewe asal usule. Nak wis kok kono falyantahi kon man.
Ada banyak ulama sing istiwahat bil mubahat. Setane ditinggal marung. Tinggal rokokan. Kuat ulama senane mangan. Dari kenapa? Ben setane kakuati. Artinya ngenteni dijak bakas Allah dibeli ditinggal mana? Permangan ulama itu. Setane ngenteni. Barang tangi rokokan itu ngenteni mana? Jadi akeh ulama dadi wali baru kae ngawur. Waktu nglawan setan niku wong ngawur kudu dilawan mek napa? Ngawur. Mulane kata wong sesat niku mergo goleki pangeran, nggih goleki napa? Pangeran ra sampe goleki, pokoke cukup yakin nak pangeran iku awal. Kodim, ya awal dan napa? Nak nganti ana pertanyaan paman kolak Allah, utawa Allah piyambak dia itu paling mesti. Ini ngendikane Nabi kalian tadi. Kalau sudah sampai situ harus ketemu. Kalau kalau suwon anjenengan duwe kesenangan misalnya marung, nopo mangan, ngopi, rokok, pokoknya sing barang-barang kang mati. Bon sampean yakin tak kok ben setane gak kuat juga. Dijak diskusi pangeran dibule lagi mangan tongseng. Cerita ben kancane enak dibule tongseng. Bariku kowe enak ngombe seprit. Setane ngenteni mau dijak diskusi pangeran. Dulu bariku turu. Yo dinteni. Mulane naumul alim ibadah. Turune wong alim ngene apa? Ibadah. Wong ge bolak-balik to. Dulu bolak-balik to. Roh setan itu bolak. Sampeyan gak tau roh setan. Ora iso didelok awake dhewe. Setan itu didelok nak liya. Manusa roh napa? Setan. Tapi tak awan wae angel roh. Kabeh ulama mesti nate roh setan. Yo, kadang media manusa ge kadang iblis langsung. Sing ulama tenan nate roh setan. Setan itu paling angel bodoh tentang pengeran. Jadi mulane kata ulama ijma akeh wong dadi wali lewat istirwahat bil mubahat. Nikmati barang nopo mubah. Makanya sekarang sampai tak latih lewat ngaji. Kulo nganti apal. Takbir teng usul fikih kulo masih banget. Kalau di kitab saya halaman 24 semua tulis nih. Yang kitab kulo teng usul fikih halaman 24. Nah kitab jenengan orang kitab orang jenenge kitabnya Lubul Usul karangane Zakaria nopo Al-Ansori. Itu yang disarai di Sahal Thariqatul Usul yang beliau juga Islam ini. Di situ dijelaskan konsep hukum mubah itu digugat. Ya, konsep hukum mubah apa? Digugat. Mau sampean ngandel pulau, jadi wali dari orang ngandel, tapi sing konsisten. Kalau menurut terminologi Islam hukum itu kan ada wajib, haram, paham ya? Mubah. Wajib, musuhnya haram. Terus hukum ketiga apa? Mubah. Sunat ini sunat, mubah, makruh. 5. Wonten sing nambahi khilaful aula nganggur tapi umur bersama. Wajib, haram, sunat, mubah, makruh. Itu yang wajib itu harus dilakukan kayak sholat fardu. Sudah waktunya. Haram harus ditinggalkan kayak zina, nyolong, ngakali wong macam-macam. Misal wong barang. Gak mendesak, bisa ya oleh wae. Terus ketiga itu hukum mubah. Itu Zakaria Al-Ansori mengkisahkan. Qolal Ka'bi, kalau di pendapat Imam Ka'bi, mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah dilakukan itu pasti meninggalkan keharaman. Berarti hakikatnya mubah adalah ibadah. Kalau ini penting sangat kita korup. Kalau sering pidato ini pas wong mati, aneh kan wong mati kok tak pidato ini masalah usul fikih. Tapi itu penting kata yang naruhan maturun baik kula. Kula niku berkali-kali pidato ini yang mati loh, ngapain dikirim nang kuburan. Jane kan mau jan kula, kula ora tau gelem pidato, naruhan yo pinter ngakali ya. Juga jane gelem nak nglepas apa? Jenazah. Kula kandhani. Kula kepengin masyarakat niki ora usah tahajud, ora usah kopiah bagia apes kanggo wong awam. Mun wae liyane salat fardu turu mboten napa-napa. Udah jagungan mboten napa. Niati ninggal dino, ninggal mateni wong. Mergo inti ibadah ninggal barang hak. Kena jagoan mbek ruhin dino ora, mboten kan? Lho sampeyan jagoan mbek ruhin dino mboten. Mateni wong mboten. Mboten. Sugem mboten. Mboten. Nah ngono ora iso mbok arani mubah wong ninggalno barang. Nah ninggal barang haram mesti ibadah. Lah karep kula, tangga-tangga kula sing beda anak, beda bojo, asik ning omah nglamun, ngitung usuk, ngitung seng, wae
Iku niati ninggal dino, ninggal selingkuh, ninggal dugem, ninggal ngombe oplosan, pokoknya ningali barang. Lah anak ngono dadi napa ibadah. Jadi sampean jangan ngira orang awam sing teng omah terus lunak-lunak kukar-kukur mboten ibadah niku nggih ibadah, mergo ninggal barang, ninggal maksiat. Ya kata seneng, ditosok terus ibadah kok kiai abot. Nah ini penting. Ini penting kalau aturaken. Imam Kabi nyontokno ngeten, kula iki apal tak pikir. Faya tahak kok bisukun tarkul qatli wa bisukun tarkul qadar. Wong nak meneng mesti ra mateni wong. Nak cangkeme meneng mesti orang rasani. Minimal nak meneng enggak gerak berarti tidak ngerasani, tidak membunuh. Kalau meneng tidak omong berarti tidak ngerasani, tidak nuduh orang zina macam-macam. Nah setan itu paling mangkel kalau dilawan dengan barang nopomu mubah. Jadi ini apa ngeridu ngajak diskusi Allah. Sebenarnya ditinggal marung, ditinggal tuh. Mergo dawuh Nabi godaan setan paling abot. Iku terus was-was nakokno asal usule pengen. Kadang ibutan pangeran, wong filsafat takoki neraka iku abadi. Nek neraka suwi-suwi wopo ora mabari. Materi manusia itu tidak mungkin abadi. Mulai buka. Berarti teori neraka abadi itu perlu dipertanyakan. Karena dari materi yang tidak mungkin abadi. Lalu menyoal surga juga tidak mungkin abadi. Orang jelas ahli swarga, orang jelas ahli neraka, sing disoal keabadian swarga, ambil neraka. Wis ngono sawangane cerdas. Nah, lalas yang soleh-soleh kaya roken-roken takok ngono ora iso jawab. Bagaimana mungkin neraka yang makhluk berabadian? Yang abadi kan hanya Allah. Setiap makhluk pasti tidak. Nah, itu mengganggu sekali. Kalau berkali-kali riyen zaman terus ngaji teng Bojonegoro ditanya, Gus, itu menurut Anda gimana? Tidak pulau gak, pulau seneng dan rokok abadi. Dari dulu keyakinan saya neraka itu udah abadi, surga ada abadi. Yang abadi hanya Allah Subhanahu. Aku wong alim rasa waras. Tapi dari Quran rokok abadi, dia abadikan. Nama dia abadikan. Surga abadi jadi abadikan. Karena surga dan neraka sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Bisanya abadikan. Jadi pentingnya ngaji. Karena kalau sampai yakin swarga neraka abadi berarti di kekuatan kaya Allah Subhanahu. Malah kafir loh. Untuk mau makhluk kok mau yakini apa? Mau abadi kudu go yakini di abadi. Paham ya? Itu pentingnya ngaji. Mulane sebagian ayat nerangno neraka niku khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu wa illa ma syaa. Begitu juga masalah swarga khalidina fiha mada matis samawati wal ardu illa ma syaa. Bahwa keabadian neraka dan surga itu bergantung masih atau. Berarti sing abadi buatan kok hakikate swarga neraka, tapi masih Allah yang mengabadikan swarga dan itu godane setan. Godane setan yang para kaum pemikir itu mulai nyoal Allah, nyoal keabadian surga dan neraka. Nak mbok turuti terus, niku mungkin dadine napa? Fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Bona, pokoknya godane setan macam-macam. Ya, tapi sampean kudu yakin setan itu tidak siapa-siapa. Sampean tak warai, tak ijazahi Nabi Musa. Ada 3 hal yang bisa menghancurkan setan. 1, yakini dia itu tidak siapa-siapa. Yakini dia itu tidak siapa. Mulane wonten wali diwedekno, Mbah, nggo jenengan wedi godane setan. Mas wa setan hatta yukofa. Setan itu sapa nganti tak wedeni, padha-padha makhluk. Kalau setan itu kalahnya gampang. Setiap sampean sujud, dia itu bengok-bengok tenang. Mergo dekne dadi celaka, mergo boten purun napa. Terus ketika ana wong maksiat dinteni hancur. Ternyata istighfar. Setane wis bengok-bengok. Ternyata dia bisa menyelesaikan kesalahannya dengan apa itu? Mana sing bisa menghancurkan setan itu yakini setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan ini karena napa? Bahwa dia itu lemah. Nomor 2, istighfar. Ini nomor 2 apa? Istighfar. Terus nomor 3, jangan bilang andekan dari Nabi. Fa innalau tak satu amalat setan. Kowe nak muni andekan itu membuka pintu apa? Setan. Munggo aku suka ya, munggo aku untuk duwe akeh.
Munggo itu mari setan karena kamu akan menggugat nikmat Allah yang sudah terjadi. Akhirnya kowe istirahat nyepelekan nikmati Allah sing pun apa terjadi. Mergo kakean munggo, kakean angen laukana kada. Adekan begini ngono enak. Urip ning Indonesia negarane akeh korupsi, negarane gak stabil, kaya ning Eropa, negarane makmur. Wong sing duwe pikiran ngono kuwe ora urip ning Eropa, ya kono kene urip ning Eropa. Bareng kepene Eropa, aku mari ra duwe. Ngongkon karep urip ning Eropa, ra duwe pasti urip ning Indonesia. Urip ning Indonesia di 10.000 wati ning Eropa 10.000 ora ono tak dolar. Sak dolar itu tadi. Jadi kena ning Indonesia di 10.000 tenan 10.000, ora 10.000 bukan ning Eropa. Bojone tak dolar ora gelem. Yang jadi manusia mau penak, jangan tak kandeng. Kalau saat ini tambah alim itu tambah syukur. Misalnya wong lanang kan disawat. Wong wedok disawat, misalnya rawan zina, misalnya kayak elek. Gara-gara kurang ganteng untuk bojo ya elek. Tetap bisa kelon, bisa dia anak. Elek itu jadi iso sawat, jika iso dia anak. Nah di budaya malah bingung, wayo kaya apa misalnya, elek kritik. Ya ora sawat tenan. Artinya Allah itu, ini dawuh Imam Ghazali. Jangan kira sahabat itu gak bisa dikalahkan. Ketika wong lanang sahabat banget itu yang paling terus gak mungkin wong ninggal zina. Perkara ini sahabat itu ketika menggelora begitu. Jadi Imam Ghazali salah. Sahabat itu bisa dikalahkan oleh satu, rasa takut. Kowe iso ngeloni bojo 4 sampai gembak. Usaha bojo paling ayu sak dunya lah. Milih melayu pemilih kelon. Wis bareng. Kowe iso sahabat pakeman kebakaran. Kayak itu. Begitu juga, kowe iso sahabat tak tersinggung. Wong lanang elek tenan, berdiamuk bojone yo keluar elek-elek wong. Pangeran wis pinter. Bojo nek lagi ngamuk kan gak gelem dikelon. Tapi bareng ngamuk otomatis sing lanang nggih boten sahabat kan. Jadi intinya Allah wis ngatur manusa, nek wae ora pas ya ora pas. Artinya sahabat kan bisa dikalahkan satu rasa takut. Iki mau ono gempa, ono kebakaran. Ya bodoh. Sebetulnya saat Anda menyaksikan Allah begitu dominan dan punya ketakutan, sahabat Anda juga akan kalah. Nyatanya kuwi ora iso sahabat ketika ada kebakaran, ada gempa dan ada hal-hal yang menakutkan. Jadi pentingnya ngaji. Jadi jangan kira penyakitnya manusia itu nggak bisa dianjurkan, bisa. Setan pun bisa dianjurkan. Dia wa inna kaidah setan di kanan apa? Berlebihan uji setan sampai orang beruang selamat ke setan, dia berarti sawera selamat terus no. Panjang gak tenan cerita-cerita, tapi Israeliat. Ceritanya dia berarti dari timur Afrika, itu bisa miber kabeh, tapi apa miber barang gak aneh-aneh. Dan kita berdoa nantiin dari dia berarti timur Afrika, itu bisa miber. Tanggen wajine pangeran nak bumi ibadah nak rino poso. Hasil setan putus satan gudo, setan ngekei penyakit gatel teng anake raja sing ayu. Terus menanamkan satu pengertian nak radio iki berseto. Mboten napa mah. Hasil akhir itu kan lagi berseto. Dia ngiranya itu ngobati itu ibadah. Lama-lama tertarik berzina. Setelah zina takut malu, akhirnya membunuh. Setelah tiga-tiganya dilakukan, setan teko. Berseto, semua yang melakukan ini saya. Kamu saya keluarkan dari kasus ini. Nak kowe yang sujud be aku. Carane piye? Oh, soalnya tak selamat to nak gelem sujud. Nah, pas sujud ning setan, nyawane versi iso dijupuk. Terus dadi cerita, wong wis kaya apa wirawan apa suwun. Tak pastikan cerita itu secara ilmu hadis lemah. Bahkan banyak ulama yang mengingkari cerita itu tidak benar. Tidak benar. Nomor 2, pastikan bahwa semua amal soleh yang dilakukan manusia itu ada catatannya. Kalau sampai nanti ngajinya itu ya wonten catatan. Sampai berkali-kali ndonga husnul khotimah ya wonten catat. Jadi tidak semudah itu ditergelincirkan oleh nopo. Ini kalau termasuk orang yang ingkar sama cerita tidak gitu. Soalnya cerita ngoten dia takut mawon mesin-mesin ini bahwa betapa pintere setan nopo nggo. Paham ya, terus pulau suwon masalah godaan setan apa dikira-kira. No, pokoknya sampai yakin urip Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Iso mangan ya barokah bismillah, iso ikhtiar ya barokah napa? Bismillah. Iso di kekuatan taat ya barokah napa? Bismillah. Pun namanya. Oh, kabeh ulama dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Niku makna sirine diringket teng bak. Bak teng bismillah singkatan saking bika nama kana wa bi yakunu ma yakun. Iki sebab anane ingsun Allah kana makana yang terjadi ya terjadi. Wa bi yakunu ma yakun dan kekuatan Allah saja yang akan datang bisa terjadi. Jadi setan itu tidak siapa-siapa. Ya tetap setan itu tidak apa? Tidak siapa. Lalu ketika ada wali-wali, aku rawat di setan. Setan tak dunia bodoh aku rawat di setan itu lase tidak nopo siapa. Wonten wali sing ngendikan kowe roh setan. Nopo setan ku kaju tisu. Setan nopo tisu. So pangeran kepengin nglebokno manusa ning swarga tanpa disalahkan. Di pangeran gawe setan kangge tisu, kangge kaju mentil tisu. Utawi nopo? Nek cara wong kuno kan gak ono tisu kan. Lap. Katu. Tujuannya pangeran sito. Misalnya kalau mau di swarga kan dia duwe dosa. Lah iku lek pangeran dosaku ora diitung. Wis gak di swarga wae. Tapi kalau gak ada dosa Gusti, salah setan bodohku. Jadi api di isnatno ning aku di swarga, salahku di isnatno ning apa? Setan. Lane setan ku loro. Perkara yang bermanusia salah, ini dari gara-gara jadi pangeran gaya setan itu gue jadi tertangkap-tertangkanan, Mengenai setan makhluk paling ngentot seluruh dunia. Jadi orang tak tahu secara pandang setan mimpi itu setan itu lak, kenapa? Lak. Nah, tapi kadang ya orang kiai model-model setan itu uang bakal selamat saking gue keliru. Berarti Quran ini inna setana ala kulli syai'in qadir. Sing ngono ya inna wa ala kulli syai'in. Aneh-aneh. Setan itu enggak bisa apa-apa. Mama setan itu ngatur dunia orang menang mulai di. Kemudian nyelamat awake kon rokok ora iso, barane kondang. Wong nyelamat kok dipitakno sesat dadi ahli rokok ora iso. Mama dekne kondang ora iso merubah nasibe piang. Ya. Paham ya? Jadi pastikan setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan kana apa? Doifa. Jadi kalau setan mesti lemah, mesti rapakal. Ya Yohana tu ingkuntung siroi bin nalbat ini lagi keluar terangakan. Jika anda ragu terjadinya tangi songkok kubur atau hari kebangkitan, kau kok ilingo nak kau tahu jadi lemah. Jadi intinya nak cara Quran ya. Di kalau nanti nerang tengah jili. Jika anda ragu terjadinya kiamat, itu harusnya lebih ragu dengan kejadian yang sekarang. Tak aneh-aneh bahak tangi jengben, tak aneh-aneh sampeyan tangi jengben ini aneh saiki. Karena wujud yang sekarang itu tanpa materi. Wujud bumi sing saiki materinya bumi dari apa coba? Dari Adam kan, dari ada. Wujudnya manusia sak dunia statusnya dari ada. Sementara wujudnya nanti dari kiamat dari ada dan dikembali. Berarti aneh nih. Aneh wujud yang sekarang. Nah ngono wujud ning dina ba'at itu aneh-aneh banget, aneh wujud ya. Nah tapi rutune manusa kafir itu hari ba'at diingkari tapi hari sekarang tidak. Harusnya lebih aneh sekarang kan. Yo ngaku tahun 70 ora ono kok ujug ono kondi. Kale kok mani, kok bapak kondi. Kok Nabi Adam kok lemah kondi. Harusnya kalau Anda ragu hari kebangkitan, harus lebih ragu hari sekarang. Karena hari sekarang wujud yang tanpa materi. Nah, sementara hari nanti adalah wujud yang sudah ada nopo materi. Makanya ketika Allah nak mamang anane kiamat, mbok kowe ilingo nak dhisik ora wujud, kowe digawe sangka lemah. Paham ya, terus pentingnya ngaji ngeten iki. Jadi logika yang dibangun setan itu harus sampai hancurkan. Termasuk logika, setan carane logika kan. Wong wis lemuk jadi lemah kok ditangekno meneh. Aidza kunna idzamau warufatan aina lam mabusuna falkan napa? Jadi mosok wis jadi lemah kok jadi manusa meneh carane iki. Lah soal carane piye manusa ora roh iku wajar, maca carane mani dadi wong manusa ya ora roh, dene mau kelontok. Ora melok gawe proses dadi menu. Mulane ketika Abdul Hamid Khan ngendikan
ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Padahal telur juga benda mati. Tahu-tahu menjadi makhluk hidup. Tapi ketika nanti telur ayam yang sudah mati jadi tanah, terus Anda bilang ini suatu saat jadi ayam lagi, Anda anggap muhal. Hanya karena itu tidak Anda saksikan. Intinya manusia itu ngukur muhal itu sering disaksikan apa sih? Tidak. Berhubung wujud sekarang disaksikan, manusia bilang wujud sekarang itu masuk akal. Tapi wujud nanti dianggap tidak masuk akal. Itu lucu kan. Harusnya kalau pakai akal kan wujud yang sekarang itu ya dari wujud yang tanpa ikhtiar kita. Kalau tanpa ikhtiar kita, berarti kita tidak termasuk orang yang punya otoritas bilang mungkin atau tidak mungkin. Toh wujud sekarang pun yang sekarang wujud dunia itu ya karep pemdewe, ya ikhtiar. Jadi intinya kita tidak boleh memvonis mukhalafah ndak. Nyatanya wujud yang kita tidak ikut ikhtiar ya terjadi wujud. Nah wujud nanti juga tanpa ikhtiar kita. Paham ya? Di elingno pengiran inna khalaqnakum satusin. Niki kalau terangkan terus kabeh ana langit, ana bumi, ana penciptaan manusia tujuane namung tunggal. Ben kuwe roh zalika bi anna wal haqqu wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in qadir. Terus kabeh alam raya niki mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in qadir. Bon kula terusaken ya. Wa minan nasi lan iku setengah sangis manusa manute wong ya butuh kang nyembah sapa man apa ing apa nyembah ala harfe ning atase pinggiran. Saking tegese kemamangan di ibadah di ing dalam nyembah ning Allah. Nyembah tapi rontok mama. Subya dan serupana sopaman dihali kelawan keadaan. Kelawan sing manggon ala harfi jabalin ing atase pinggire gunung. Si adami sabati ing dalam ora anane teguwe wong. Fain aso kamu kelamun mekenani hu ing manopo khairon kaapian. Sihatun tegese kesehatan wa salamatun lan selamat. Sinapsi ing dalam awak dhewe man wa malihi lan dunyane man. Itma'an mongko tenang sapa man bi kelawan hadati utawa bi kelawan ibadah disami mawon. Wa inato batu lamun mekenani ing man fitnatun wa fitnah misnatun tegese ujian wa takmun nan loro. Sinapsi ing dalam awak dhewe wong wa malihi lan dunyane wong. Ing kala mongko balik sapa wong ala waji ing atase wajih wong. Maknane eroja atik bagi sapa wong ilal kufri maring kekafiran. Khosiratuna sapa wong adunya ing dalam dunya bi fawatima. Kelawan pote perkara amal lagu kang angen-angen sapa wong ku ing mamindasan itu. Wong sing ibadah gak stabil, nek lagi awak enak ibadah, nek awak lara nggih gremeng. Wong sing ibadah ra stabil khosirat dunya wal akhirah. Wal akhirati lan rugi ning akhirat bil kufri lan nglakoni kekafiran. Dari kau temu kono-kono kabeh wa yudalik al khusranu ketunaan al mubinu kang jelas ayu bayini sing kang jelas. Ya tu nyembah sapa wong ya butuh tegese nyembah sapa wong ning dunilai sanging saliyane Allah minas tsunami sanging berhala. Ma ing perkara lae duruhu kang ora bahayani apa madu ing mas. Ilam yakut lamun ora nyembah sapa wong ing mas. Wa malan perkara lain fa'u kang ora manfaati apa madu ing mas. Hu ing man in abadau lamun nyembah sapa wong ing man. Jadi gampangane wong-wong kafir nyembah barang sing umpama ora disembah ya ora apa-apa. Mane dari Jawa Sidina Ali kowe kok wedi setan lha apa? Mulai dicek kowe nyembah Allah ya ora terus dipateni ditekek. Artinya setan itu kan enggak berkutik kan. Mestinya dia nak kepengen menghapuskan wong iman sadunya ditekek dipateni kabeh. Berarti dia wis menang kuning donya karek wong kafir. Nyatanya enggak juga kan orang-orang soleh ya jadi anak soleh. Ya ono wong ngaji. Artinya setan ingin menghentikan kesalahan ya enggak bisa juga kan karena kesalahan jalan terus. Ada dari Sayyidina Ali, kowe kok di setan piye? Mulai cilik atau tak sembah gitu rapi-rapi. Maksudnya tidak bisa membantu roti kita, paham ya? Tidak bisa membantu roti kita. Ini ono kiai, ono wong soleh kadang cek uji santet. Ono orang ini cek uji santet, oh ya aneh tenan. Santet kok ini biasa mawon. Kalau nanti sering gitu, aku mau di santet wong kok ndonga supaya ora mandi wis. Iki ora ndonga, mantep ora mandi ora aku ndonga bareng. Di perkara ini kita yakin gitu. Wa ma rum fitori nabi min ahadin illa fi'id illa ada kekuatan pikir santet umpama bahaya gini ku nunggu izine Allah Subhanahu wa taala. Setan piyambak tidak punya kemampuan nenung wong to nyandet tanpa diizin Allah Subhanahu wa taala.
tetap pamit sing gak ada otoritas niku namine Allah Subhanahu wa taala. Boten sawet dina-dina. Tetep yad'u min dunillah ma la yadurru wa ma la yanfa'u. Liyane Allah yo ora madharati, yo ora napa manfaat. Dari kau temu kono kabeh dari doa tegese temu kono timbaliane Allah wa ya. Iku ado lalu kesesatan agak itu kang aswane pakitan. Ya tu donga sapa setan sapa wong laman yektine utahe wong kang den dongane Allah muzaidatun. Doru kang utahe madharate wong diibadati lan imbaning wong lu akrobul we parek minafihi tinimbang manfaat ini. Inna fa'alamun manfaati sapa wong ditafayul. Inna fa'alamun manfaati apa setan ditafayulihi lan khayale wong. Lapi saya kira kau elak banget apa al-maula apa sing nulungi. Dua setan aina biru tegese sing nulungi. Walapi salah kau elak banget apa al-asiru sapa wong kang dadi kanca iso iku tegese kanca dua setan. Wa akobalan mungkasi sapa wa ta'ala zikrosya ki nyebut wong sing mamang berkutroni kelawan duno. Bidikril mukminin akan nyebut wong mukmin ditawati lan ganjaran si inna wa ing dalam dawuh inna wa. Inna wa ta'ala yukilu manjingna sapa wa ta'ala alladzina amanu ing pira-pira sing iman. Wa amil lan padha nglakoni sapa alladzina sholihati ing pira-pira ngamal saleh. Iya wis nglakoni ngamal saleh niku namung kalih. Siji nglakoni kewajiban, nomor kalih ninggalo kemaksiat. Nah ninggal maksiat itu sampean abot nganggo tahajud, nganggo salat qobliyah. Pokoke sing penting mboten apa mak. Mun ajenengan ngandel kula. Kula suwun jenengan guyon mbek kanca niku ibadah. Berarti sedang tidak maksiat. Ya, ngomah ngelamun be anak di ibadah. Jadi sedang tidak maksiat. Hingga sampean maksiat napa taate kathah sanget lewat jalur ninggal napa maksiat. Minal furudi sang boro-boro perduan nawafil lan boro-boro sunat. Allah nglebokno jannate ning boro-boro swarga. Tajri ingkang lumaku minta biasa ngisore jannat apa lan haru boro-boro mata air. Utawa sungai Inna wa ta'ala ya falu nglampahi sapa wa ta'ala mak ing perkara yuridu kang ngersakno sapa Allah imma. Yen namung Allah piyambak sing saged nglampahi napa sing dikersakno. Setan ndak bisa. Min ikrami man sing mulih ana wong yusi uhu kang taat sapa man lu ing Allah. Nah setan boten saged wis mbok taati jebule kowe mlebu neraka. Kok nyelametno kowe kon neraka ora iki? Ora iso ora ngajar tenan setan. Tujuannya, setan itu wong lemah. Setan itu makhluk apa? Lemah. Bahkan menyelamatkan pengikutnya saja tidak bisa. Orang ajar tenan. Wong lemah kok melete, setan itu. Mulai saiki jangan berkawan dengan apa? Setan. Jadi inna syaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu musuh kita, maka posisikan sebagai musuh. Malah anggap kanca akrab. Sampai kok puji-puji, ora ono wong slamet kok godane setan. Ya Allah ora bakal slamet kok godane setan. Iki jenenge muji setan. Itu berarti nganggep setan hebat. Gitu biasa mawon. Setan itu wong sapa? Godho wong ya ora tau kasil. Nyatane wong salat dia pirang-pirang. Ana ono sing takok, tapi tiyang maksiat yo pirang-pirang. Lha iki wong kebodohan kok ya to. Wong kebodohan apa? Nyatane ambek sing maksiat setan yo ora iso bahagiano. Iku dene wong sing ngombe prosan wah kadane setan. Itu ora didokteri napa? Setan dia tetap napa mati. Tapi ono pengamat yang kurang ajar. Kenapa orang yang buat pelotan mati? Malah cekek setan. Dan minum nama setan diminum dia aja. Kan minuman apa? Setan. Juga menungso. Setannya tersinggung. Ada mati. Kono. Pengamat itu nganggur. Mane kalau nanti dibedai untuk kalau kalah gini, jangan ngalim lah, mesti kalah tapi masih atau bos yang diketing nyawa diketing setan. Ngopo ya, nyelingkuhi bujune setan. Setan yo mantel mergo pacare buat selingkuhi. Allah itu kok mergo zina, Pak. Jadi ono dosa sing diketingi Allah, diketingi apa? Allah macar pacare napa? Setan. Ya nak gelem iki maksiat sing Allah yo ora seneng. Setan. Tapi sampai tak warai, ngeyak setan itu penting. Jadi umpama setan itu kuat tenan, mesti ini iso memberi kenikmatan besing toat. Ya, memberi kenikmatan besing. Setan itu ini dari swarga tandingan, di swarga apa? Tandingan. Wah, seneng Allah swargane dhewe, tapi seneng aku yang di swarga dhewe. Ternyata ada juga kan sing toat ning dekne. Lalu itu nek dekne dhewe sing jare pengikut akeh,
Ning rokok dhewe ora iso telah. Ngono nang mbok lam-lem. Setan itu ndak siap. Bener, ulama mindi itu tidak kaju. Setan napa? Kaju. Mana kula nu cara ora diperintah Allah auzubillah nah setan itu nggih mboten purun kalau maca. Jadi orang tak tahu. Andai kan ada Allah yang nyuruh istiadah, saya tidak mau istiadah. Karena itu mulyakno derajatnya apa? Setan. Mulyakno derajatnya apa? Setan. Jadi setan ulah sehat, tidak siapa? Dia saja. Iya, mereka ini juga kembang mulai. Iya, itu apa tetap kegusun apa. Setan itu tidak siapa. Ya, setan itu apa? Tujuannya Allah namun tunggal dan manusia namun suarga. Itu orang ngamal elek. Mereka ngamal elek di isnatno gara-gara. Akhirnya gara-gara ini tidak kau neraka, menurut ini tidak kau suarga. Alhamdulillah. Jadi kita bersyukur. Paham ya, itu apa? Syukur. Jadi manusia tak itu apa? Karena amal sholat, tahajud, abad, kopiah, berarti abad. Sementing tinggal maksiat. Aku nak ngantuk pula. Sementing tinggal apa? Mana kalau pula kali nggak pas jenazah itu naruhan kalau kandang. Impun aja sementing tinggal maksiat. Betul usah bayang ibadah kata kiai masalah ilan wafem sewu betul kuat. Kuat atau ngomah. Buyan bebujo, tukaran bebujo tak kadare tapi nak tukaran tak kadare. Niat mau tinggal nopo mati. Ibadah paling penting tinggal maksiat. Nopo kewajiban namun nopo lah orang Islam kewajiban. Namun sholat itu dino sing jan wajib namun sholat. Liane nopo. Yang berdoa ini namun nopo. Liane ini semua 24 jam dihitung ibadah ini karena tinggal mati. Belum gitu ibadah wajib namun sholat. Terus ibadah lainnya terbanyak karena apa? Tinggal maksiat. Ada potensi maksiat zina, potensi bodoh, naboi wong mateni, misoi rakani, drengki hasud. Itu buat tinggal kafe, tinggal turu selesai. Mana wonten wali tahajud, tembek foto, tembek wali turu, maka tembek dua wali nopo. So wali dalail cek keluyuran yang pasar delok omong itu paham. Wali tahajud kadang jadi hasud. Enak wali turu. Hasud ora duwe drengki. Beripati jelalatan. Ora duwe perkara itu. Mane turu nak di ilmu ini tidak boleh ibadah. Itu bisa ngelawan setan, bisa ngelawan apa? Jadi setan nggak siapa-siapa, geleng-geleng ya. Nyatane ra iso nyelametno pengikuti. Umpama setan ku top berarti gawe swarga tanding. Inna wa ta'ala ya palu nglampahi sapa wa ta'ala maing perkara yuri kang kana sapa ing marupane min ikramiman. Saing mulyakno wong yuti kang noati sapa. Inna wa ta'ala ya palu nglampahi sapa wa ta'ala maing apa yuri kang kana sapa ing min ikramiman. Yaiku mulyakno wong yuti kang noati sapa man ing apa. Wa ihanati manan iso menghancurkan wong yaksi kang diurakani sapa man ing apa. Nyatane setan wani be Allah diblebesno ning neraka. Tapi setan ra iso ngeblesno manusa ning neraka, tetep sing maksiat tobat dilebokno swarga. Nerakane maksiate disebabno setan, akhire setane dilebokno neraka. Mulane setan dadi apa? Kadu. Dadi napa? Kadu. Ora melok ngrusuhi digo ngelapi, Pak. Kadu ora dipera elek. Dene ra melok ngrusuhi tapi digo lap. Lah setan nasibe ngoten niku wae. Setan nasibe anak kowe kepengin kaya setan ya nasibe kados napa? Kadu. Ra melok ngrusuhi digo napa? Lap. Mandi sapani wong kana mangkana ya dunya iki ganti tema. Mandi sapani wong kana ana sapa man ya dunya iku nyangka sapa man. Allah yang surah yang ora nulungi sapa Allah, Allah yang surah yang ora nulungi ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa Allah. Allah ora nulungi Muhammad dan tegese Kanjeng Nabi Muhammad nabi ya iku nabi Allah. Di dunia ing dalam dunia wal akhirat dan ing dalam akhirat. Fal yang mongko becik ndawakno sapa man bisa babin ing tali habden tegese tali ila sama itu moko maring atap rumah. Jadi kendat itu model kuno ngendikane pangeran nek ana wong ra percaya nek agamane Muhammad iku abadi nganti kiamat kendat wae. Mesti kendat wae kowe ra bakal kesampean kadhatem. Agama ini akan jalan terus ila yaumil. Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula temen iki kita ini ya percaya ya ada konspirasi barat, konspirasi pihak tertentu sing kepengin menghancurkan apa Islam. Tapi kayak kudu yakin ning gone jaminane Allah yuriduna ayyutiu nurallahi bi'af wa tapi tetap waya wa illa ayyutimma. Gua berkali-kali diberitahu sama teman-teman yang peduli Islam.
Katanya Barat mau begini sama Islam, ada kelompok tertentu mau begini dengan Islam. Kita ini ingin dihancurkan oleh Nabi Muhammad sampai ila yaumil kiamat. Tapi yakinlah itu tidak akan terjadi. Sing ambisi ku silakan kendat dari pangeran. Mergo ora bakal delok kenyataan seperti ini. Kita di Indonesia pernah ada Belanda 350 tahun. Dia wong alim akeh. Santri dia bilang Islam di Mesir dihancurkan wong alim ya akeh ning Syria tetep pas. Semakin ditekan saat ini Islam teng Amerika, teng Argentina, teng Australia ditambah. Teng Cina teng putih. Di kita itu yakin ana rekayasa ana penghancuran tapi yakin tetap inna kaidah syaitan kana napa doi. Nyatane Islam di jalan hatta napa ila yaumil kiamat. Ada wong urip optimis. Mereka ingin menghancurkan Islam tapi tetap waya tawahu illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali Islam ini tetap jalan ila yaumil. Ora oleh sampean pesing. Mungkin sama nanti lo secara Islam kan ngeri dong. Indonesia mau ada orang Belanda 350 tahun. Tapi nyatanya Islam gitu tetap. Wong Islam kuno-kuno dhewe ya wayang ge anake pirang-pirang. Paham ya? Wong kuno-kuno senengane rapi bolak-balik to. Mbah-mbah rapi pisan nang bolak-balik. Bolak-balik. Berketemu ning dalan tapi mager pengajian ning ndi tapi saya nak pengajian, saya mulai 3 bulan, 4 bulan. Jadi rata-rata kiai dicek gitu kok, polisi. Itu ngoten. Gue ketemu ora kena, tapi gue dukung ya masalah. Wah barang halal ya halal ila yaumil. Ya, tapi rabi itu masalah ya masalah ila yaumil. Kok enak, wajah ora masalah ya lucu tuh. Mosok barang masalah gak masalah. Ya normal mau. Kulo sering sekarang kan banyak perpecahan Islam di Indonesia mulai kelompok tertentu. Ini nanti Indonesia kalau banyak kelompok tertentu terus diadu, nasibnya kayak Mesir, kayak Syria misalnya. Banyak juga yang cara berpikir gitu. Yakinlah apapun yang terjadi, agama ini akan jalan ila yaumil kiamat. Itu sudah bikafalatillah. Allah yang menanggung sendiri lewat ayat mereka ingin menghancurkan Islam tapi waya Allah illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali nur ini sempurna ila yaumil. Itu kok zaman pikir saja. Kaji Nabi ini wafat tahun pinten. Abad 7. Saat ini Islam pun berjalan 1400 tahun. Jumlahnya tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Padahal Islam kalah setar dengan agama Nasrani 600. Begitu, Nasrani kan tahun 1 Masehi. Nabi tahun 610. Berarti kalah setar pinten? 600. Kalah setar 600 tahun, perkembangannya gini itu kan luar. Tapi yang kena berpikir pesimis yo, wah Islam ini mau dihancurkan. Sing ape menghancurkan itu yakin lah inna kaidah syaitan ikana rabbuk doi. Terkuat pengen. Ya mentok somben umpama Islam kalah pancen wayahe kiamat, wae dunya bar, dunya rong bar itu tetep ijek. Paham ya, dadi nek Islam kalah pancen wayahe dunya takok balawo, misal mingkum takok balawo ya kari. Tapi selagi ini dunya rong bar niku la tazalu ta'ifatu min ummati dzahirina 'alal haq hatta ya'tiya amrullah. Jadi umat Nabi selalu ana kelompok sing bener, sing waras nanti kiamat. Kok nek wis sing waras mati kabeh, wis ora ana wong nyebut Allah, nembe napa? Nanti kiamat. Sampeyan kudu yakin dunia ini baik-baik saja. Boten sakit. Nurullah dihapuskan boten sakit. Lah ana wong nyangka iso menghapuskan nurullah. Utawa sing diwakili Nur Muhammad iku fal yang bisa babin ilat sama. Wes noto tali didakok ning loteng saksi baiti ning lotenge omahe wong. Ya sudu kang naleni sapa wong ing wong dhewe piye ing dalem sama wabi unuki lan ing dalem gulune. Sumal yaktok mongko nuli kendata sapa wong. Niki dawuh pangeran. Lan kula termasuk ulama sing cangkem elek. Pangeran nak duka nggih terus nyatane iki. Wes sak ora percaya nure Muhammad urip nganti kiamat. Golek tampar wae terus kan kendak. Golek tampare terus napa? Kendak. Mergo iku ora bakal terjadi. Dibang urip ning dunya kecewa roh perkembangan Islam, ya Allah dikan napa kan? Kendak itu kendak dibang kira kemajuan Islam gak siap dikan napa? Fal yang bisa babin ila sama sumal yaktok mongko nuli kendata sapa wong liyak tani supaya mencekik sapa wong di kelawan tampar wau di ayat toat gambare to ngetok sapa wong napa yang dino menalapi sing bumi kama fisika. Soale kendak menawa gampang anget fal yang
Mongko angen-angen sapa wong halu dibana ana ta iso ngilangi apa kae dhuwure kadayane wong. Di ada minus rotin nabi yang dalam ora anane ditulungi nabi iso ngilangi mayang perkara ya gitu kang iso muring-muring napa magu ing man. Minha saking ikilah nusratin nabi. Al makna ute maknane ngene falyak tani mongko kendhato sapa wong boydon krana muring-muring minha sangka terjadine nusratin nabi. Sofala bidah mesti terjadi minha saking nusratin nabi. Di bukti nak teori kula bener gitu. Sampeyan rasa kuwatir kemenangan setan, Sampeyan ra iso sampeyan sare muni, tapi niku Gus maksiat tuh merajalela di mana-mana. Lah tok tak merajalela di mana-mana kudu wae. Paham ya? Lha saiki misale sampeyan pikir, tapi kampung niki wonten lontene Gus. Lah wong sujud tak yo akeh. Ana kompleke masjid. Ya. Seneng kok ngitung kemenangan setan. Kowe tak anggap penggemar setan, seneng nak setan duwe poin niku seneng. Tapi nak agama di poin menengan. Kalau sering digugat iki. Oh misalnya gitu, dunia macet temputi-puti saja, tapi toat gitu temputi-puti ya. Lo coba sekarang jumlah masjid sama lokalisasi katamu. Kata masjid. Kata masjid. Jumlah uang sing nganggep lonte itu lonte, ambek sing nganggep lonte itu pekerjaan ada. Ada yang nganggep lonte kan? Cek waras bangsa ini orang anggap lonte profesi. Cek jaga kecelakaan, cek jaga kesalahan. Wong sing golek rezeki lewat kerja, golek maling. Wong cek dukung kerja. Maling ambek sing kerja mayoritas di. Wong optimis kok ora iso. Wong sering dibantai iki, jenengan kok optimis kok koyo maksiat. Kok ini sama-sama sok juga manase rusak kabeh. Rusak piye mosok wong sujud rusak. Wong ngaji nopo? Muni kabel omongan salah, nggih muni kabel lu. Mergo sekali muji maksiat, disawangane setan sing men. Sama rasa khawatir ada rekayasa menghadirkan Islam di Syria atau Mesir. Mun ya percaya bae kula, enggak akan hancur. Indonesia terkenal jari ini. Wong goblok terbelakang, jajah londo 350 tahun gitu. Enggak kurang sama sekali. Islam iki pancet, santrine pancet, jumlah wali ini tetep kakak. Biasa mau nganti tani. Ada orang yang hancur zaman riyen, paham? Dia hancur zaman apa? PKI ini enggak apa-apa. Lagi digodoh duit ora apa-apa malah damai wae. Digodoh duit korupsi ora apa-apa, kita tetap baik-baik apa? Oh, saiki kiai ini lah terlibat korupsi, Islam rusak dari apa? Sing yo kiai ini iku rusak sing salah, Islam tetap baik-baik. Ora apa-apa. Mau dengan terkulon, benar nanti nopo. Oh dijamin Allah waladhi arsala rasulahu bidhara wa dinin haqqi tadliru ala dini. Walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun, tetap Allah itu joyo ila yaumil kiamah. Bon aja nanti kecuali kok saya kiamah. Iku dihancurno kabeh. Nek ora masjid tok, gereja lah ya rupa, lokalisasi lah ya rupa. Terus Islam wis salah dari sapa pasti ku sing rupa ora masjid tok, gereja ya rupa, lokalisasi. Oh, badar suci rupa. Wong ngelem pangerane kok ora iso. Ngene. Ora kok ngelem teh setan. Manjen rada akrab yo. Oh, akrab e napa? Setan. Anak kula tak latih tenang, jegeman kemudian setan. Malah saiki anak kula cek ahli tenangane mana Pak setannya ben delok setan waduh ya repot. Bukan setan tidak siapa. Mau nanti anak ilmu hakikat. Ma buat setan. Jadi setan mindi luhazada. Mindi luhazida. Setan itu juga pengiran mau haji. Kok anak turunnya Nabi Adam sekali salah kok tobat itu ditompo Allah. Orang sekedar ditompo. Kaya mawalat dadu umum, kaya anak sing lagi lah. Bahkan ana Quran sing luwih. Lebih dari itu, ini disebut faula ikayubat biruwa sayyiatihim hasanah. Bahkan kesalahan itu otomatis jadi napa? Hasanah. Jadi misalnya ana mantan preman kok tobat, tenanan. Zaman-zaman preman itu ditumpukan. Iya, gak enak. Mulane jare Abdul bin Mas'ud, aku sebenarnya Guswardo tak geduni sitok, ora tau nakal. Aku aja tiru. Perkarane somben iku nakale wong-wong sing tetep ahli swarga iku diitung.
Tapi yang mau masalahnya mesti husnul khotimah lah perkarane kan gak ono sing jamin apa husnul. Tapi ana ayat faulaika yubadiru wa sayyi'atihim. Ini punya nyata. Contoh gambar Sayyidina Umar. Kepremanan Sayyidina Umar itu masyhur. Dia mantan preman pasar ukat. Pegulat sejati, dia killer. Baru kaya tahu nakal sekali Islam wong kafir wedi tenan. Cuma kreasi nakali diterusno zaman Islam. Jadi bisa zaman kafir nak orang Islam bagi baca, saiki dekne Islam nak orang kafir apa? Ojo kok pas Islam kusu lah itu kelirune preman kan ngono. Pas preman garang lah pas mengurus masjid meneng. Lucu kan, pas preman ngrugekno wong saleh, pas dadi saleh gak tau ngrugekno preman. Lah iku mari tobaté ra tenanan. Paham ya? Lah sampeyan tak didono beberapa sejarah wong tobat. Khalid bin Walid itu ketika tobat itu sumpah sebagaimana saya banyak membunuh orang Islam, saya bersumpah akan banyak membunuh orang kafir. Wahsi ya gitu. Sebagaimana saya pernah membunuh orang terbaik, ini Sayyid Hamzah, saya pasti akan membunuh dia di khirbah dengan tombak ini orang terjelek. Akhirnya wahsi kesampaian mata ini Musailama al-Kadzdzab. Itu sing aran Quran. Jadi tombak ini pernah tak pakai bunuh orang terbaik. Itu Sayyid Hamzah. Akan saya bunuh orang terjelek. Nah itu keliru lah. Karena kreasi-kreasi kepremanan Umar saiki untung mau Islam disebut faula ika yubadiru wa sayyi'atihim hasanah. Ya kata terus kali juga mantan preman. Pas dadi wali luwih kreatif. Jadi hak premane itu dia orang. Justru itu jadi wali somoku kuat. Orang perang tanding maju, perang tanding akhirnya pendekar-pendekar dicalon kali Joko, termasuk nopo takut itu apa jatuh di kalimat sodur. Akhirnya pendekar-pendekar besan boleh kalimat nopo ya di Islam. Biar itu dia merangkak kerja soalnya itu bagian itu nan pak. Kali Joko masyhur tengahnya perang. Ibu dibagi dua saya adik. Nah preman saya kira ora, pas jadi preman aktif, pas jadi wong soleh, lemar, keramu tuh. Ya artinya yo tujuannya ya sebanding. Pas preman kreatif cerdas gue mendapatkan uang haram, mestinya pas soleh yo kreatif kerja tenanan untuk mendapatkan uang halal. Mas preman kreatif mendapatkan uang gue minum, saya pas soleh kerja tenanan gue dapat uang kamu nyumbang masjid, rokok, amanok itika dari astagfirullah, kusuk yang parah. Ini buatan nyumbang, ini buatan apa? Hanya tidak semua kecerdasannya untuk ketaat. Nah itu orang berbayar faula ika yubadilu wa sayyi'atihim. Nah itu setan tambah mangkel. Karuan keliru, tak bodoh gelem. Jebule ya geledak tetap min ahlil jannah. Di setan itu wong paling mulane sama roka jadi pengagum nopo warai maksiat kok ning ndi anggap taat yo ning ndi kok saiki kafe rame pengajian rame lho ya tuh iki pengajian yo nopo kok jadi rame lah habis sah maksud nabi ngelem nabi yo nopo wah lembaga taat orang kok ngelem maksiat setengah kok ngelem kok tadi kita ada harus maksiat sembunyi-bunyi. Orang toat sembunyi-bunyi malah akeh. Barokah ibadah itu nak sembuh. Mana aneh. Padahal wong ngelem pemuda setan juga akeh. Salah teh. Orang tahu. Memang ya orang tahu apa. Boten tenan kula boten guyon. Jadi Kanjeng Nabi dijamin umatnya menang ila yaumil. Sebenarnya angger kalah, itu macam wae kiamat. Itu ngatur gak mesti apa, biar gereja gitu apa, hancur, lokalisasi gitu apa, hancur. Macam wae apa kiamat. Pengiran wong sing nyongko Nabi Muhammad gak ditulung, itu abe Allah konken, karena dia ini orang bakal melihat yang diinginkan. Fal yang itu hal yukikan nagai dulu maya. Sampai delok contoh gampang itu tentang Uni Soviet. Sama tak cerita ini, daerah Uzbek, Kriyen itu daerah Imam Bukhari. Imam Bukhari, top-top ulama, sing aran Sahih Bukhari, sing jadi ashaful kutub, gak ada kita. Wongnya kelunta-lunta teng Medina.
Padahal niku Uzbekistan, Chechnya, Azerbaijan kabeh dadi cengkraman Uni Soviet dipaksa berideologi komunis. Pirang puluh tahun Uni Soviet di komunisme. Tapi darah Islam itu ora tau ilang. Wolak-walik zaman terjadi persemakmuran saiki Chechnya iki negara Islam, Uzbek iki negara napa? Islam. Delok Bosnia, kurang suwene dicengkram ambek Serbia. Saat ini malah Bosnia zaman Yugoslavia, saat ini Bosnia mendirikan negara napa? Jadi intinya orang-orang bukti Islam bisa dihilangkan, dimusnahkan. Bahkan di negara yang jelas-jelas Islam kalah. Tapi Islamnya enggak kata yang seperti ini. Anggur mulai rekayasa sama Islam ditutup. Apa nopo? Sama itu dia genting juga Islam itu Allah Subhanahu Wa Taala. Pun akan abadi ila yaumil ya. Abadinya tidak keren. Semua kafirin rokok, Islam nopo? Kemudian itu, ini ditunda. Ngantuk. Ini swarga itu sunatane jan mlete. Mane jengben tiang kafir ning dunya guru wong Islam. Wa idza marru bihim ya tahoma. Wa idza qalaku ila ahli qalaku bagi. Wa idza ra'awhum qalu inna haula inaba laudul. Jadi wong kafir zaman dunya ngenyek wong Islam terbelakang, wong sing gak rasional. Yaitu sebenarnya walase ning swarga fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhak. Alal aro iki nopo yang jadi sebenarnya suatu jika itera terus wong larat-larat baru kan kon tunggu ning teras iki ngenyaki wong kafir sing kedok ning lha sing bahaya nak rugen dhewe malah ning rokok malaikat iki iso mbok intimidasi Patah wali-wali sing termasuk Sayyidah Aisyah nu putrine Ja'far Shadiq Sayyidah Aisyah putrine sinten Ja'far Shadiq nak ngendikan Sungguh tak warai, sungguh gak nak mau bun rokok, tahu kita tenteng, tahu kita lelor itu tenteng. Ngomong nggak malaikat malik, ini loh, aku mau coba tahu kita untuk mau lebih non rokok, ini kilo sinyal doang kafir, dibeli sampai kafir kodon neraka nih, mikir malaikat malik. Jadi sumben pada akhirnya, itu Allah itu tersinggung ketika wong kafir mulai minyak wong Islam. Jute podo Islam kok koinen rokok, lah podo aja Islam menjadikan rokok awal. Muka-muka wong kafir cepat protes yang benar. Itu sekali wong kafir mulai protes itu, gue dosa woy opo nak syahadat la ilaha illallah ditarik pengiran mas Guswa. Aku gak rido, wong yang berjadat awal wong kafir ditarik. Dan kuatir wong kafir meneng aja, gue berkata. Jadi wong kafir gue buat provokasi supaya nang ngomong, paham ya? Nang ngomong jute bodoh, baik. Kudu sampai, nanti wong kafir dingin saja, bahaya. Kenapa? Jadi nanti yang pertama diangkat masuk swarga wong alim sing tukang maksiat. Mergo iki guyonan ahli neraka. Jadi dek wong alim sing tukang maksiat itu dihubung-hubungin neraka, ususnya brodol-brodol. Terus jadi tontonan. Ketika jadi tontonan ditanya, kenapa kamu jadi gini? Soal itu seorang kiai mubalek ngongkon apik aku ora iso nglakoni, nyegae lek aku nglakoni. Wah kalau ngalim tenan duwe ilmu tenan. Ketika dadi nyanyi ahli neraka sapa gak trimo. Piye wae dekne wong alim. Aku ora mungkin dakok ilmuku ning kawulaku kecuali ape tak kei roh. Rata-rata kiai-kiai ora terusno hadis iku. Terusane hadis iku aku gak rido wong sing tak kei ilmu ora tak kei roh. Mesti selamat sampe. Mulane fa'alun bil wilam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil watan tafsirane penak nang bar. Benak lah kok, memang disiksa cepat. Maksudnya benang. Terus kedua, wong Islam sing wis dadi gojlokane wong kafir. Lho, kowe Islam itu dadi kok ning neraka padha. Berarti layu ni Islam hukum syai'an. Islam ora iso nyelametno. Iku pengiran mulai tersinggung. Gak iso, tetep syahadatnya nyelametno cukup. Mulai tugas sampean sekarang itu tadi memprovokasi. Supaya secepatnya orang kafir berkomentar demikian. Pak, gue punya cara lah, kalau diatur, kalau itu penting nang pet. Pokoknya diprovokasi, no? Belum gitu kan jelas yang tenggine tiba pun hadis sokai masyhur. Ketika malaikat ditanya sama Allah, malaikat bagaimana umat Muhammad? Malaikat jawab mungkin sama apa? Sing tengiban, nopo. Bismillahirrahmanirrahim.
wajadnahum fayaquluna ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minal junubi ka'amsalil jibal. Saya menemukan mereka umatnya Muhammad itu banyak yang punya dosa ka'amsalil jibal. Bukan orang permisi solusi at kuno janata buhuri hisab wa solusi atuna bidunubi wa khotoya idhon. Barang ketika diwawancarai malaikat, dan mereka punya dosa ka'amsalil jibal. Tapi ghaira annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar Fayaqulul haqqu. Terus Allah ngendikan wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Aku ora mungkin gawe wong sing bertauhid kaya wong sing ora bertauhid. Wa izzati wa jalali la ja'altu ora bakal gawe ingsun man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Adkhiluhumul jannata biro. Apal ora sampeyan niku teng diban, hari ratu mono. Ya aja jawari diukur wa qala ta isiri siril ma dihuka qasiru walau jaa bi badlil mat wa wasifuka asizun an hasrima hawaita min khisalil karami wal al qaulu isyaratu wa antal ma. Mulai dari ulama itu udah apal berjanji dan fikih dan percaya nopo. Kok jadi ulama, kok aku tahu mau coba ning jiwa. Jadi Allah nanti itu tersinggung ketika wong-wong Islam dipadakno wong kafir mergo padha-padha ning neraka. Padahal nerakane wong kafir wa abadi, nerakane wong Islam namung nyicakno saking do. Cuma ngene wae dicupuke ngenteni wae, ngenteni dikomentari ngene. Mare perkarane. Nek wong kafir idiot terus menengae. Perkara. Ya siwet apa benang komentar. Benang apa? Komentar. Jadi dungane Aisyah nih, Sayyidah Aisyah binti Ja'far Shadiq yang terkenal iki. Putune Sayyidina Ali. Iku dawuh Gusti, kula niku mlebu neraka mboten masalah, sing tak wedeni setunggal. Terus tauhid kula tak salah pundi. Wong tauhid itu kalimat la ilaha illallah Muhammad. Mboten pantes kalimat hak mboten neraka. Terus kula dapat pundi. Lah nek neraka mboten pantes ya dapat swarga mawon. Lalu kalau suwon jenengan ampun sering maksiat, ora pantes tau kita mbok kok ora. No, jadi nek sering maksiat, berarti bodoh karo tau kita mbok kok apa. Ya ora pantes. Apa boten apa? Kalimat suci kita kok napa? Tapi nak terpaksa ning neraka, ya akenlah tidak lama-lama. Wah, mergo boten apa pan. Boten pantes. Tapi wow, ngenteni dinyak wong kafir wae, ya ngenteni wae. Tapi mun Allah janji nggih. Kula waleni malih. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabati adkhiluhumul jannata bi rahmati. Aku ora bakal gawe wong sing percaya tauhidku kaya wong sing mendustakan aku. Wong sing gawe tauhid tetep tak lebokno swarga bi rahmati. Iku mungkin terus faula kayu kecil wa sayiatihim. Lalu kalau mau coba sejarah dulu, Sayyidina Umar sing mletene ngoten mawon nate dinyak mbek Abu Bakar. Ketika Abu Bakar jadi khalifah itu banyak orang yang enggak mau zakat. Alasannya zakat itu zaman Nabi diberikan Nabi dungane mandi, iki mau kowe Abu Bakar, aku mau zakat. Walhasil Abu Bakar memaksakan nyerang tiang-tiang sing menolak nopo. Umar gak gelem. Tidak, ya Abu Bakar, saya tidak ikut. Karena mereka itu orang-orang Islam. Tapi mereka salah karena menolak kewajiban Islam untuk mandi zakat. Pokoknya aku ramelok. Abu Bakar diprovokasi. Qawarun fil jahiliyah jabbarun fil Islam. Zaman preman sendelera karuan barang Islam jereh. Akhirnya Umar, wes aku melok. Jadi Sayyidina Umar ternyata itu dipancing juga. Tidak Abu Bakar. Pak preman, medeni ini wong rakaruan, barang Islam udah dina wong. Nah, kelirunya preman zaman akhir mungkin. Pas preman itu cerdas, iso kreasi. Coba orang tuh di Sanggarang itu butuh seni koordinasi. Koordinasi teman, sebuah konangan, mau konangan dia caranya keluar kontok penjara itu kan butuh kecerdasan nyali. Barang soleh mau nyapu masjid. Baru wajan, weh. Jadi artinya kecerdasannya ada dikreasikan untuk dapat uang halal, disumbangkan apa? Orang imbang, loh.
Paham ya, sing mantan-mantan preman atau tobat itu sing tenanan, paham ya. Kayak tobaté Khalid bin Walid, tobaté sinten wah. Ya sesuai konteksnya tentu sesuai. Kalau kita dapat uang banyak dari haram untuk keharaman, setelah tobat ya dapat uang halal banyak untuk kehalalan. Ya wah ada itu kiase ngoten. Kalau mau nyapu masjid bariku napa? Ada. Oh, pas preman kreatif, pas soleh betul napa? Wa kadali kalane kalau mengkon kabeh ini lain zalina. Tegese to misla injalina tegese sepadane oleh nurono ingsun al ayati ing beberapa ayat asabikoti al ayati ing beberapa ayat asabikota ingkang dhisik anjalna nurono ing Quran tegese Quran al bagi kang abadi tak turono ayat yang halih dadi beberapa ayat bayinatin kang jelas lho wiroten tegese ingkang halih jelas kute dawuh iku halun dadi hal wa anna wa lan ta'ala wa ta'ala yahdi iku bakal ngekeki petunjuk sapa utawa ngekeki petunjuk sapa man ing wong yuri tukang ngertano sapa wae. Dadi nek setan kepen nyesatno ora mesti kasil, tapi nek Allah kepen memberi hidayah mesti napa kasil. Eleng-eleng ya, dadi nek Allah nek ngertano mesti napa kasil. Udah sing sing iku sing udah jauh maksud penting atau ala andalan jawan.